arep nyunati nang Rizki langsung tas balik singkana. Nah saiki wis laksana nang Rizki wis numpak ning dhuwur naga. Insya Allah arep disunati langsung. Lamun jere wong jaman bengen kaya kene Kang Bokek. Utang janji dibayar bukti, utang cerita dibayar nyata. Jadi wong tua ngomong, aja nagih ning dalan lalurung, aja nagih ning klasa bantale. Kuntar kentir, kuntar kegawani angin, kentir kegawani bubar luar, diaurna. Iya, aja mengraine pengantin, Mang Duwur, aja mengraine ulas, Mang Duwur. Nah. Sing muga-muga Kang Bokek pengantin nang Rizki kiye nang Rizki Padilah arane yen wis gede mengko wis dewasa gede milik rezekine gede barokahe nurut karo wong tua lanang lan wong tua wadone nurut karo gurune lamun sekolah berguna bagi nusa bangsa lan agama lan uga sing hajate mani sing muga-muga gede milik rezekine bisa ketuku sawah, bisa tuku mobil, bisa munggah haji, alhamdulillah. Tapi lagunya khusus jeka, lagunya apa? Kanggo kaulan, lagunya pengen 120 dina. Sing mikue khusus wong dewek. Siapa maning? Coba wong deweke siapa maju. Sing diakui wong deweke. Mungkin langka maning Kang Ego Boder sing ganteng, Kang Doyok, siapa maning kana sing rorone ka? Kang Ujang tua-tua dicelup Ujang bae. Kumisnya wis pada putih. Kumisnya masih Ujang bae. Iya. Ayo nang dipikul. Kang gone keluargane ajak lalen nyawere aja ning pemikul bae. Siapa sih? Silakan sindene disawer. Ada sindene. Sing seringnya ning pimpinan ya beli apa-apa. Pengen nih. Ya kita gaya pengen disawer apa kaji. Ayo diangkat ah. Sok nang 120 dina dudu 120.000 dudu. Mau masalah ya. Lagunya sekie. Ayo Kang Marcel ajak ke sok lagunya. Spesial kagone Dede Padi Nanang Rizki. Kagone keluarga besar Sepul Haja sing duwe kaum lintang kandang mari ombak langkang bantang lari angin kang liri mendung kang warna-warni kulang dudungan di setiap ambekan muka selamat kakang sinan langit sesal kanggone tuan rumah kanggone majikan teman opi gandulan ini jangkar kanggo ngomit hati kang mangkat berlayang demi anak nabi sanggeus 20 dina kakang ning dhuwur
sayang si dekau ahe ahe yang punya William Production kesabaran sinar kalian cinta bengi semeling awan senempong belani lagi mugi ngalong sahabat kenas ayah hebat sayang si dekau ayah hebat ngadil sayang sing dekau ayah hebat majikan gandulan ini jangkar kanggo ngerti hati kakak mangga belajar demi anak istri satu serang bulu dina kakak minggu banyu asal kakak sini rahayu kang pada ujang Rizky papa ya padiam mama ya padiam mama Nopi sing kau sing Saudi Arabia asik jantungan lang lidah dirintang doane pulang ora pegongko sampeya mama Nopi wajikan nom sayang ahe ahe yang punya Video Production Mama ya padi bengi semeling awan senempong belani lagi mugi ngalo belani lagi mugi ngalo kesun kagone majikan lintang kandang mari ombak kang bantang mari angin liri mendung kang warang hari pulang dudungan ning setiap ambekan muka selamat kakang singan ngali lautan Arab nyawar kosim di sini ya papa.